Saksona mentang langkap. Koro saketer kitunganing kung ong leru sing pinipanco menyang
saking ngayamono lene ring pagagan merak manguwo bermoro ngraboso kusumoring ara yasan aru ong wilaheng marcu mono sidam sekaring bawono langgeng kakang kakang narodo jeneng kita ulun piniji ono ing kayuwangan jungring saloko ono bab kang perlu dirembuk dining wadyo bulu doro doro duran doro gunung gunung sureng gunung mereka kencang pak pak pong warudoyong tegoro wong lera lera kali cote sopo singgawe ati guru patu kopi kulon adi guru pon kakang bade caos uningo babakan kawonten ing tanah Jawi mligini pun telatahan Jeporo sak mangke titah pujangkara ingkang dipun pandhegani dening Si Kresna nembe ngangsu kesrepan wonten ing Kadipaten Jeporo angiret para ratu-ratu garwa prameswirinipun ananging wonten madyaning lelampahan menika adi guru pun kakang caos palapuran bilih Yayi Betari Pramoni mboten trimah amenika kula suwun adi guru saged mambengi jalaran tiyang pados ngilmi ngupadi serpan menika mboten wonten awonipun pramila menawi saged dipun peper sepados Yayi Betari Prami mboten keberananing raos ong wilaheng menawi mengaten kakang paduka kakang Narada kula aturi mandap ing Madyawada pinanggih kakang Semar supados angayamana titah pujangara pun Kresna Baladewa kang angirit dalah garwa garanipun bre kencang pak pak wong warudoyong menawi ngaten prayogi sanget dene adi guru sampun angawuningani midereng rat angelangut lelono jajah negari mubeng tapi ning samudra sumengko angganing ukir anelasa ono waso tumuring jurang terbis ing terang trawaca sabdo patuko sang yang pulun Bathara Guru parngo engkang kakang badhe dateng Madyawada
Yoyu ngambar aruming kusuma wadono asawang sasi risadeng purnomo siti nityo jahit es mulindri krono rungih milangeni tuh mustikaning putri tungguling prawido dari kakang mas Raden Adipati Joyodiningrat Yayi Kartini ana dawuh apa sadering pun caos ninga bilih nalika kula tasik kenya dereng jatuh krama kula sampun panggihan kalih para nata ing Mandura Ndorowati ingkang nganti garwa prameswarinipun menika pepanggihan ingkang angka kaping kalih Kanjeng Sinuwun Ndorowati Kanjeng Sinuwun ing Mandura atur pambagyo ingkang kaping kalih duk nalika sepisanan paduka rawuh ing bumi Jepara sakmenika paduka sekalian garwa rawuh ing bumi Rembang kula ingkang dados pangarsa Kadipaten Rembang rumaos bagyo mulya dening paduka sak rombongan sampun kersa angrawuhi ing Kadipaten Rembang riki. Inggih anak mas Adipati Joyodiningrat estunipun kula rumiyin sampun ate sowan wonten Jepara ngangsu serepan kalian ingkang Rama Raden Adipati Sosro Diningrat pancenipun elok estu Jepara kalian Rembang menika saged guyub urukun lilo lan legowo kanggo mulyaning negoro. Ayo kanca ingkang kagungan dalem ing tlatah Rembang. Inggih, anak mas Adipati Joyodiningrat. Kula sowan wonten bumi Rembang sampun dipun paringi pasugatan maneka werni. Riyen nalika ten Jepara kula dipun paringi pasugatan identitas Jawa Tengah. Simpang 5. Sakmenika tilolan lego kanggo mulyaning negara Gur Gunung. Nah, Gur Gunung. Kula aturi lenggah sekeca menika mumpung tanggal 21 April mbok bilih saben 21 April wonten Sanggar Bandung Bondowoso Rembang mriki. Wonten Glanden. Kempal-kempal kalih kanca ingkang migatos guyub rukun. Sedasa dinten melih wonten Rembang menika wonten bahargian ageng mudik wonten ingkang sungkeman lebaran paduka kalih kula aturi lebaran wonten Rembang pramila menika Yayi Ajeng Kartini inggih kakang mas sliramu minangka tokoh emansipasi wanudya keputren ing Rembang Jepara gundangan Klaten Ngayuk Jakarta Nuswantara umume bakal Joyo Wijayanti Pustaka Laras ngir ing Sambikala Pustaka Laras mbok menawa iso ngaturi ning Yogyakarta meneh
ya sing kok diagendakan piye supaya mlaku bareng sing penting guyub rukun sak kuate ya Yayi Raden Ajeng Kartini. Selikur April dadi pengetan ulang tahun sliramu Ambalwarsa supaya sagung putri ing Nuswantara tansah eling lan waspada. Kanjeng wa Prabu ing Mandura, wa Prabu ing Ndorwati, kula nyuwun pangestu supados emansipasi ing Nuswantara jaya minalya nirbita nirbaya nirsambikala. Thank you.